Mbak Umi nyuwun podang kuning wong panjenengan kok ratune podang kuning. Dibawani Mbak, bawani. Oh nggih. Bawani. Nadyan wujud temong beksi agawe talining alus manis nangsa make Mas Gareng. Oke Cahayu cah cantik cintaku sayangku. Nyapa to kok dadak rono-rono ki ngapa? Jak rembukan iki do sesuk metune apa? Metune hidangan iki sesuk apa prasmanan apa? Heeh. Soale ladeni iki to. Iki mau do terkesan hidangan sing ana nggone Mas Tantra iki kok enak kabeh. Enak kabeh. Jadi iki mau ki do rasan-rasan nek sesuk muga-muga kaya kene ngono. Niki mau menune napa to, Mas? Lho, ana lho. Apa? Mosok kowe ora ngerti? Ana Ora ana apa-apa. ayam enek. Oh, ayam enek. Gudeg gori ana. Munyuk ana. Yo ning gembira lho kok. Oh. Tim ngene iki lho. Waswenggan golek isi podang jenar ibu bunga atiku nyanding bisa dadi tamba Monggo langgame Cahayu. nggih esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mobeng-mobeng midenggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti ya kang nyawang yang tak sawang mincok ing apang bukan jangan tak rintik saka aduh sarwi ngoten dhewe ngelih-bencokan ila kae tak suwun bajing-bajing padang kuning agawe pikirku gombeng seradirang tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon gandeng slirae ora bakal atik bagi walian si modern atutut ati kepranan ora mandya atiku sansaya terjerat tak seranani sun
sayang mubeng-mubeng miterangganku goleki ora kerasa tak sawang mencok neng abang kekancangan tak rinde saka kateman sarwi ngoceh tak suwun kok aja agawe pikirku komeng sarane reng tak sawang tambah manis ibu bunga yen bakal nyanding sirane ora bakal atiku lagi wangelian sibodang andudut ati kebranan ora manjah atiku sensaya tetra tak salani sun pikat mulut ning sampun matur nuwun Nggih, Matur nuwun Mbak Umi.